Kalau ada orang nyanyi jangan diganggu. Kok semantuk ini? Pak Jokowi melu libur. Anu, Pak Jokowi, saya itu mau belajar goes sepeda setiap pagi, tapi saya belum punya sepeda, Pak Jokowi. Ya, besok kan ambil aja, enggak apa-apa. Oh iya. Di mana, Pak? Yang penting untuk olahraga, untuk bututan itu. Kok bisa meneriukan suara alhamdulillah dari Pak Tejo, terus Pak Manto Suwardi, Pak Bardi almarhum, lajeng Pak Mas Didi Kempot almarhum, Pak Jokowi, terus sapa? Pak terus saja enggak apa-apa, baca semua enggak apa-apa. Terus sapa meneh sapa? Sinten meneh, Pak? Banyak banget tapi Mas Iwan Fales. Ya. Kok kori? Sapa iki? Dadi Mas Tejo. Dicampur. Dicampur ben enak. Paci, sayur. Yo. Mas Tejo terus sebo. Priyo bagus. Iki akeh banget bintang tamune. Pak Mantos Wargi. Mana baleni? Selendang kuning Tejo Kang saking ukir Mbah Bardi Suwargi. Wah, nah aku ya praih apal nyanyi ngawur bae. Persis. Padha. Lho, mbok menawa kok ya. Ora apal, Om. Selamat malam Mas Didi Kempot. Apa ya pernah bowo. Kowe iku ya. Kok Didi Kempot kon bowo iki lho. Ora, lha iki iso nirokke swantene Mas Didi Kempot Suwargi lho. Lah ning yo melenian nang. Coba iso ra. Halo, selamat malam Mas. Halo, assalamualaikum Mbak. Ini kan Mbak Baut, makasih matur nuwun. Oke, Dik. Wis suwe. Lumayan, Mas. Ya. Oh, dedono pelok enam ya tak nyanyi ya.
biasa udane ya. Sak terusé ya. Neng muga-muga wektu limbukan iki terus serang ya, Wekasan iso menikmati dengan kepenak lungguhe Mas Ayo sing disuwun ngono. Ya karang udan ya dadi ora apa-apa, dadi kahanane ya wis nek udan ya ngono kuwi luweh-luweh. Tendone kuwi mesti kenae nganggone bahane seng ya. Seng ki nek kena banyu ya serune ora sepene ya. Ya ora apa-apa wis maklum kabeh. Iya. Ning aku salut karo antusiase para penonton. Udan-udan ngene iki ora padha mulih ning padha kudungan mantol payungan kudungan plastik lan sak piturute tetep memanggon nek nggon panggone sing dipatok nggo lenggah. Iya. Ya ngono kuwi antusiase nek penonton sing bener-bener penikmat seni budaya iki ya pancen ngono kuwi. Oh ya. Ya alhamdulillah. Mengiki awake dhewe sowan ana ing tlatah Pancing Pacarejo Semanu Gunung Kidul Mas. Iya. Iki acarane bersih dusun Pancing Lor lan Kidul. Iya. Rikala semana aku wis tau sowan ning Pancing, ya pancinge ning mapane ning Pancing Bali Desa, Bali Dusun Pancing sing lor. Iya. Saiki mapane ning Bali Dusun Pancing sing kidul. Iya pancen ngono ya. Acarane bersih dusun iki resik marang dusune uga dandan moral tampi iki ya termasuk e ngraketke mas seduluran ya mergo ning atase sing jeneng bersih dusun utawa merti dusun utawa rasulan kuwi mono pancen ujub dungane para warga masyarakat ana ngersane Gusti Allah ya rasa syukure para masyarakat ana ngersane Gusti ya pancen ngono dilantarke liwat ibadah budaya sing aran bersih dusun utawa rasul iki ya ngono. Bener. Iki ya awake dhewe bengi iki sowan mrene ancanane bersih dusun iki bersih dusun mujudake naluri ya saka turun temurun nenek moyang leluhur dhisik ya sing wis suwe wis kejaman mbuh ora enak dhisik dilakoni ya jaman ngrekoso dhisik iki sing jeneng rasul utawa mreti dusun iki wis ana ya mulane ya dilestareke diuri-uri tekan seprene lan seteruse besok ya Mas ya ya mengucap pandungan awake dhewe ditimbali sowan mrene iki kejaba awake dhewe sepisan uluk salam kula nuwun ngersaning para warga ya nderek gladi wanuh ning kene awake dhewe uga ndongake sartane nderek mangayu bagyo lan nyengkuyung jernyatane awake dhewe ditimbali mrene iki dikon didhawuhi diutus supayane nglipur para warga masyarakat ya ngono ya ya awake dhewe ndongake muga-muga kanthi anane adicara bersih dusun utawa mreti dusun iki para warga sing dadi petani mapan ing Tegal kepanasan tandurane dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh amin jernyatane iki oleh kiriman udan alhamdulillah ngatasi ketiga-ketiga udan iki mau mesti ana sing diesel iya tenan kadate iki nek ana wong diesel terus udan ya dadi iki mung eman-eman bensine len diesel iya ning ya ora apa-apa mergo kabeh iki berkah saka ngersaning dat kamara weng dat ya berkahe Kang Maha Kawasa ya mulane awake dhewe ya melu seneng bengi iki awake dhewe di timbali mrene ngegengke kahanan Pancing Lor lan Kidul nglipur para warga ing Pancing Lor lan Kidul bapak-bapak panitia Pak Dukuh Pak Lurah Pak Menewu lan jajarane kabeh wis ya muga-muga rumangsa seneng marem lan bombong bungah ngatasé bengi iki iso nganakke adicara rasul utawa bersih dusun sing gayeng lan regenge kaya ngene ya kabeh kuwi mono ya diwujudke saka kompakane kekompakane para warga masyarakat ya tangeh lamun kelakone yen to masyarakat ora kompak kok iso nganakke acara sing
semewah karo semegah iki ya. Kabeh kuwi mono seko golong gilike para warga masyarakat Maceng lor lan kidul ya, kurang luwih ana 350 penduduk ya punjul ya. Ya aku mau krungu 300-an punjul intine ya. Ya mergo golong gilike para masyarakat sing tansah gotong royong ngrembakake dusune Pancing Lor lan kidul kene bekasan wuhke nganten termanan kabagyan. Bener ya. Wong nek ning daerah kene iki wis aku ramaido pokoke Wonosari ngidul, kidul Wonosari Semrono ngidul iki pancen antusiasme luar biasa. Ya luwe-luwe nggon bab seni budaya ya. Iki ya antusiasme acara bersih dusun iki akeh banget ana urut-urutan kegiatan bersih dusun iki wis pirang-pirang ya. Seminggu kepungkur wis ana sepak bola ya. Terus mawawan kenduri, kenduri rasul ya. Terus mengiki wayangan ya awake dhewe iki. Sesuk isih ana hiburan pentas seni pertunjukan jadilan. Oh ngono ya. Ya melu ndongake dik. Nggone para warga Pancing Lor lan kidul nganake bersih dusun iki muga-muga Iwang Sri lan sadoro tumedhak ana ing bumi Pancing Pacarjo Semanu kene. Amin. Bekasan iso ngayomi sartane tentrem, gawe tentrem ing kawula sak padukuhan Pancing Lor lan kidul munggahe Pak Kalurahan Pacarjo. Iya amin ya. Awake dhewe ngaturke panuwun. Ono sane Pak Duku sing wis nimbali karo awake dhewe ya. Pak Duku Pancing Lor lan kidul muga-muga tansah ngrembaka. Ya amin ya. Mengiki sing rawuh Bapak Lurah Pacerjo go rawuh. Sinarengan Bapak Panewu go rawuh. Bapak Kapolsek Semanu yo rawuh. Iki panjenengane Bapak Ibu DP Ketua DPRD Ibu Wiwi Widyastuti uga rawuh. Panjenenganipun Ki Suharno saking seni Tirta Siswa Laras Kemalang Klaten Ki Dalang Suharno ugi rawuh. Nggih matur sembah nuwun ya. Nderek gladi wanuh mriki. Awake dhewe ngulang tepang ana ing Pancing Lor lan kidul Pacarjo Semanu kene. Iya. Ya. Iki ana apa iki duluang kosong bareng. Awake dhewe ya ngaturke panuwun karo Pak Duku Pancing Kidul, Bapak Gatot Wukir Sartopo lan Pak Duku Pancing Lor Bapak Tri Mulyono. Pak RW Pancing Kidul, Pak Katimin, Pak RW Pancing Lor, Pak Giyar. Ki mau wis ya wis disampaikke kabeh urut-urutane ngadicara karo panjenengane Pak Mario selaku ketua panitia ya. Karo bendaharane bendane Pak Antok Subagio, lan seksi kesenian Pak Wardiyo. Ora iya ngono ya. Mau ya wis MC-ne pembawa acarane Mbak Arum. Cara lho aku ki nek umure padha, jare kono arep ya. Ya ora mungkin to sak kowe kok ya ora. Ya mung guyon. Lah nek nganti tenan ana piyaga sing doan kuwi kok. Reti aku wagimen kuwi. Mentrok kuwi. Wis. Ngileling ae. Ini ya ora mungkin wong ya gur guyon. Iya kan gur guyon ya. Wis mengiki awake dhewe ngaturke lelagon-lelagon sing wis urung ana. Urung ana pamundutan mlebu iki ana siji tak wacane sik. Iya. Karo ya sapa-sapa kanggo pemirsa YouTube lan sing rawuh hadir langsung ning apa adicara pagelaran wayang iki. Ya muga-muga tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Sugeng dalu Mbak Yulimbu kula nyuwun guba kasmara dipun bawani saking kula Mbah Partoyo kalian Mbok Suyem matur nuwun. Saweripun 100,000 mugi berkah ora lokak ning malah kebak. Amin.
diparingi rezeki sing lancar, wekasan nyawer meneh. Iya. Panjang sing digayuh mengkono, ya. Iki bengi iki ana bintang tamune lho, Mas. Sapa? Ana Mbah Baut. Waji. Iya. Ajik Baut. Sing nyaron kuwi to. Iya. Engko nek dijajarke rak persis ya. Kuwi sirahe kene tak kon ngobati nganggo apa ono sing men ora tuwuh rambuté men kaya putul ya. Men telas-telas kinclong kae kaya Mbah Baut ya. Malahane. Terus ana Mbak Niken Sarintem ya, terus karo ana Mister Landung Klawer ya. Apane sing klawer? Wis mbuh engko delok dhewe opone ya. Iki disepoti munggah supayane munggah rene ya. Diwalik slendro Mas ya. Ning nong nong. Digrambyang dhewe ya. Diserampatke men Mbah Baut mejeg-mejeg ngene kene ya. Lah ndi to ki wonge? Oh ya ya Mas. Serampan Mas. Jengkeng ora kebangeten. Gomik. Mik-mike diasto Pakmu. Wah, bajekno. Yo ora popo.
pripun? Bajakno iki ketemenere kowe. Biasane meng umbul-umbul niku. Aku nyandang tertib ora bener. Ora, tak rewangi lho ki mun dadak lho. Dadak ngendi? Nyilih. Tak kira dadak iki gek yoso tumbas. Dadak tuku modal kok nyilih wis kudu rampung balik. Ning alhamdulillah. Tak kira penonton bubar yo. Lah terus kumpul meneh. Lah iya. Ya jawah mau rada udan iki udan gowo berkah. Udan gowo berkah kok. Jare wingi aku simbah takon mbahku. Piye to mbah? Iki udan kiriman le. Lah menene kiriman ki yo kari pesenane aku. Ora bedino aku. Iki jane udu pesenane wong kene. Lah terus sing pesen nggon aku. Serane nggonku wis kebak bludak rene. Oh ya bener. Nggih. Katurakan wilujeng dalu. Dalu Mister Langgo. Nggih. Sange. Kumi tepangan pisan iki ketemu ora ono mbok sangike iki ora nganggo mbok sangike. Oh mboten kan. Mas Dalang. Kalian Mbak Mi. Mbak Mi. Mbak Mega kiki fotone. Lho fotone kiki Mbak Mega. Pasangan to kiki. Kok Mega dadi semene? Eh Mbah, wong e ra mangkat kono rasulan dhewe. Oh, ndak ngerti yo malah rono wae aku. Mboten derek. Nggih. Sing penting sami sehat langgeng. Nggih. Masda. Masda, Masda lan Yusuf kondang. Nika mentar sak tanah Jawi. Jawi. Amin. Internasional, nasional sapa to sing ora pirsa Masda lan Yusuf. Pokoke wis nang nggon YouTube ya wis mineral. Eh viral. Maksude mineral. Dadi nek piantun mirsani kuwi wis kaya wis bar ngunjuk toyo mineral ngono wis ketok sehat. Oh seger ngono seger ngono. Ngono. Ora titik aku ya mikir. Mikir ya mikir ora dijujuk minerale kok ya. Mas Dalang menika sowan wonten ing Pacing. Pacing Kidul, Pacing Kidul. Pacing Kidul. Kenapa kok dijenengno Pacing Kidul? Apa sebabe? Mergane le jenenge saka Pacing Lor. Mergane sing jenenge saka Lor. Mergane eneng Pacing Lor. Lor gek eneng Pacing Kidul. Lah yo gek sing Pacing Lor kae le jenenge saka Pacing Kidul. Hae lho Pacing Lor. Nek mriki niki wonten Pacing Wetan. Betan. Ora enenge liyane Pacing Kidul, Pacing Lor karo Pacingen. Ini. Kuwi kae Pacingen. Pacing Lor kalian Pacing Kidul nyawiji dadi siji matur nuwun. Kula sowan kalian bojo kula Baun lan anak kula Landung. Niki anak kula Mas. Niki anak kula. Nah, anak kula iki. Iki anak iki nek mbokne nyromoh ya ngenten. Lha kancane iki nyidame mbokne blas ra nyidah. Loro. Lha mulo ya dadi anak. Yo bapakne wong kris-krisen. Anake koyo ngene. Tak rewangi lek berjuang ora turu. Lho nira kek bekti karo wong tuwa. Bekti kepiye? Yo wingi aku dipasari kon resik-resik yo tersiki. Tersi opo kok doli kok wong TV barang ora enak kene. Lah kaya alas yo kari pojok yo resik-resik lho aku maksud. Kurang seneng rasane mergo didol kuwi. Ngestaken dawuh ingkang baken ngadinunga sedaya pinaringan sehat Bagaswara. Amin. Mas Dalang ugi ngaturaken sugeng mirsani. Nggih. Kula nuwun Pak Lurah. Nggih. Aja gentenan le matur genten aku. Nggih, Pak Lurah ingkang nenggani matur nuwun wonten Pak Kapolsek ugi mbok milih. Pak Kapolsek Bu Dewan ugi nenggani matur nuwun. Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW sedoyo ingkang mirsani. Pak Tukijo, Pak Tumino sedoyo rawuh. Kok jenengan iki malah ngerti Mas Mane. Sing sok sarsel karo aku kaya Tumino. Aku ki apal piyah ini kaya. Nggih, ngestaken dawuh. Wonten Gani Pak Lurah. Wau wonten Sasmito Pak Lurah. Nggih. Saking Karang Taruna mangke kersanipun Pak Lurah nyawiji ngaturaken sekat. Nah. Nggih, Pak. Minggah panggung lah, Bu. Monggo. Menawi sak menika mawon Pak, monggo. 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 Monggo Pak Lurah. Pak Lurah. Pak.
Jeng dalu, Pak Lurah. Oh, enjing to, kon enjing to. Meh, Pak, meh enjing. Arep kepiye lho, arep kepiye? Ngono yo. Arep kepiye? Wis ra usah kota wakili, bae. Milujeng, Pak. Derek kula nek masalah wektal sing penting milujeng awak. Nggih, menika didaulat saking wingking. Nggih, wau keparengipun Pak Lurah. Keparengipun minggah panggung. Monggo. Kula kaya pripun iki? Dere, dere aja bal-balan kok malah ndak jenengan yo ora pas wong kula rakyat kok yo. Aja bal-balan apa voli mboten. Dere, ingkang baken pun minggah panggung. Ajeng pripun-pripun monggo Pak kula sumangkaken. Lah nyekar. Ndelok diri-diri ngene wis seneng ati. Alhamdulillah nggih Pak. Guyub rukun. Luar biasa. Nggih. 2000. Wuh. Pinten Pak niku? Sing hadir niki 2000. 2330. Nggih. 77. Wong kula ngitung drijine. Ora wani cedhak aku kulon dhewe. Iki to. Mriki mawon Pak. Niku wedi mergo madane keteni. Waduh, Pak Lurah. Ampun ngoten niku kula lek dadi amit. Lah. Seragam. Sebelum saya menjabat memang seperti ini. Dan setelah saya menjabat, inilah hasilnya. Ya Allah. Ya Allah. Layon raca toh. Lah kok yen raca karo Pak Lurah. Sembrono tenan. Yo proses kan ngenten iki, mbok kok sithik ngenten iki. Ning ape lho Pak Cobung jenengan gek dipotong kados ngene Pak Lurah. Nggih, malah. Mengko kleru dikira lurae aku. Aku ki sing ngalah ya sementara iki ki. Motong gundul ini butuh nyali lho. Wah. Ayo. Wah, nek ngerti ku butuh gobang ngerti ku. Lha nek nek nyali tok ora digobang lha motong kepiye? Gundul ki lelaki sejati. Oh. Nek urung gundul berarti urung lanang tenan. Ampun, Pak. Ya, tiliki apa piye? Ya rada gundul lho nggih kula niku nggih. Berarti niku ana rambut ya. Enten Pak niki sithik niki lho. Pak Lurah ngestaken dawuh menika mbok bilih kersa nyawiji. Pak Lurah menika piyayine budaya. Monggo nyekar sing nuansanipun ngagem. Ajeng ruah pun nyekar sakniki nyekar malih napa. Maksude ki nembang. Nembang ora nyekar ning kuburan. Maksude ki nembang, nembang. Jare Pak Lurah kok nyekar. Lho dhek ruah wis karo aku kok nyekar. Nembang ora nyekar ning sarean nembang. Berarti sesuk TKK tak kok nyekar kabeh kesuk. Nembang Pak. Monggo-monggo. Yo angel gak aku ora jelas. Angel go PR dong. Monggo Pak Lurah, wonten pangandikan. Monggo Pak Lurah, jenengan niku klentu mboten napa. Lah kula mau pun sambutan kok. Pun nggih, nggih berarti. Lah napa getosan kula sing mau sing sambutan. Kula niku wau ken napa mriki niku? Nyekar, nyekar, nyekar. Nyekar. Nggih, Pak. Nembang. Nembang. Isih meger-meger kaya ngene wis kon nyekar. Duh. Ampun jenengan Yasin kiri, Pak. Mboten melu-melu kula bab niku. Dan gredeg aku lha iki Pak Ustaz urusan. Iki bahaya ya. Tak iuran po? Bojo sing ngono kuwi neh. Kula nyanyine niku sing modern-modern. Oh, berarti pasah circle kul. Kan mereknya modern kabeh iki dah. Pak maksud iki nembange jaman saiki. Bojo kula ngoten niku Pak. Contonipun napa Pak Lurah? Contonipun menapa? Ya sing Deni Caknan gitu kan saya masih muda. Oh ngaten. Menawi lagunipun Deni Caknan niku kagem iringan elektro. Dewi Caknan iki yo kene elektro manggung. Sing elek. Rondo Kemling. Oh lah lah. Lagune Deni Caknan. Lah niku ngene Pak. Pak Mantos elek. Nanti elektro nenek ora. Enten. Heh niki. Dian Pak Lurah ki dagel Mas Dalang menika nyendikani dawuh Pak Lurah badhe nembang utawi nyekar rondo Kempling. Wah oh, nggih ning niki ngapunten nek rondo Kempling niku teng YouTube kening Hak Cipta. Oh, berarti jangan rondo Kempling. Rondo rapati o Kempling. Berarti ora iso nyanyi iki. Sik jambu alas jambu alas. Jambu alas. Nggih jambu alas. Kalih browsing di nganu. Anu mangke kula umik-umik nah, bojo kula. Dibantu Pak, dibantu. Kula bantu, kula bantu doa ngantos rapi. Tetep ora iso. Nek nek mboten nggih napa gubuk asmara. Nah, gubuk asmara. Nggih wonten pamundutan. Nggih. Mangkirin Pak, mangkirin Pak. Gawat Pak.
Gawat mengke nek kesodok Pangeran Baki, Pak. Nggih, Elenan. Nggih. Napa siose napa Pak Lurah? Apa sing entuk? Sing ora kena hak cipta. Nggih niku jambalan. Jambalan. Wis timun anu wit. Ora iso, liyane ora iso. Apa lagu wajib wae? Napa anu man Pak? Sing aman lagu kula jane nek pun apal wong ning dereng dados kula. Padha wae ora kei solusi. Lah lagi reng anu rencana gawe kok. Tapi jambalan. Napa ajeng napa sih ase? Nggih. Monggo Mas. Monggo jalan. Kula tetep enek dhuwur panggung. Nggih, iya. Ning kula njaluk tulung Mbah Baut. Nggih. Pup. Lha kepiye? Ki tangane pripun, Pak? Gampang kok diitung. Wis tenang nek karo Pak Lurah ki senengane jenengan ki ngono. Anu niki los. Los. Oke, siap. Manut. Karo wong tua kudu manut. Rene to. Enek baki liwat. Berarti lip sing. Nggih. Nggih. Napa sih ose jambu alas, jambu alas, bangge. Nengitoe kalah karo mas. Acara. Ayo di WWT mas. Sayangi tekarep atiku kaya dadi bojone sayangi wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno ngeloso rasane duwe bojo ada pula ada semut belur ronda aja diraku sumpah ning wati yen kula tidak ngerti tekate ngati ora seneng lan sedih parang bayang sing jalani jangan pula lagi dipiyo manis rasane senajan bilas tak enteni radane kelingan manis sesem ramah kebuyune sayangi karep ati raka kok dadi bojone la la sing penting goyang palutan la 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 la
Mbak Lurah. Ya seorang mekakat. Diplonco Karang Taruna. Boten nopo-nopo. Biasanipun kan ngagem lagu-lagune jaman now. Lagu nganggo keyboard nih. Nganggo gamelan ya sak kamat-kamat nggih Mas Dalang nggih. Matur nuwun. Matur nuwun. Pun dilebani Mas Landung. Nggih, matur selalu. Amin. Banyak job. Amin. Mbak Lurah. Amin. Mbak Lurah. Kula wau pun Umak Umi lho Pak Lurah. Amin. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Amin. Berkah barokah lancar. Apa-apa ki sing nampa duit wong wedok. Amin. Wong lanang butuh rokok, butuh rondong. Rasah gememel. Kene ki nyambut gawe nganti gobyos ya kerjong tantang. Ini nganti dengan lekan wis wajib mu ngayani aku to. Lah ini ya delok-delok wong perhitungane mau sing mewakili aku kok ya. Lah ning lek aku sing Umak Umi. Iya ngalah ke rumah Umi pintu sepono. Wong diparingi Pak Lurah. Malah do kepadu mbak kene tak gawane. Kulo bocah goblok. Iki ora padu. Iki ora padu. Ora padu to. Judek lareng amanke. Tak go men lali. Karepku tak go men lali. Matur nuwun. Ngalah berkah Pak Lurah, mugi sedaya pinaringan sehat. Nggih, monggo wonten pamundutan. Matur nuwun. Tadi ada pamundutan Gubuk Asmara sama Susi Deman ada. Di pinangkane sing dhisik, Mbak. Derek, Derek, sik Derek. Nggih. Njuk sik pinangkani Derek. Nggih. Ya. Gubuk Asmara menapa sesideman? Sesideman sik. Nggih, sesideman. Ngagem bawa. Ngagem bawa. Monggo Mas Landrung dibawane sing arep nganggo suarane sapa ora? Anak lanang sing iso nirokke suarane sapa-sapa ya, Pak. Oh iya. Lah ya ngono kuwi nek berarti nek men iso nirokke sapa-sapa iku kudu nyromoh kaya kowe biyen. Aku biyen nyidang apa to ya? Ora nyidang apa-apa dimplok kok. Entane anake barang-barang iso malah. Ya nganggo suarane Mister Limbat ya. Ampun. Anu nek kita mboten muni. Coba suantene almarhum Pak Mantos. Oh iya. Heeh. Iki dijupuk saka sing sepuh sik. Heeh. Angel iki. Dalem. Nggih. Nggih. Amplop iki. Oh amplop, amplop. Inggrene amplop. Oh nggih, nggih, nggih. Kondi sini. Apa meneh to ya iki apa meneh? Apa meneh? Ora oleh teh brengok. Nggih, nggih, nggih. Lah lha apa? Niki niku rasul. Apa pakmu? Lah wong aku ngerti ku gur duwe nek kon maca ora iso. Alah. Pahit iki. Wong kok nek duwe ki apal nek kon maca blas aku. Ini mesti meneh gagal. Nyuwun lagu Mbok Limbu. Nggih. Niki saking Mas Marianto Gudel. Wong nggih. Sing wonten perantauan. Siap. Wah, Padan Sumatera Barat. Wah, halo Padan. Dari Sumatera Barat. Sumatera Barat, ya. Lagunipun Banyu Langit. Oh, nggih. Pun wau. Matur nuwun katresnane. Mas. Dari luwe, Mas. Marianto Gudel. Niki pun dangu le merantau. Nggih. Niki nek gedangon nek mulih iso malih lho. Lah, apa mulih apa? Nek kono Gudel mulih dadi kebo. Kuwi paribasan. Ugi menika sembrono bojoku. Lho kan saya gede lho Bu, maksudnya gitu. Iki karapan. Mosok wis cilik. Karapan. Oh. Marianto mriki pacing. Oh nggih. Nek iki kler rika. Nggih, nek ora nek iki aku wis ki kono. Lah. Bojoku ki rentene apa-apa to ya, ada Andrea Rob. Marianto. Ayo ayo le, ayo le ki dinyanyek kene. Ayo Mas Landrung. Sersi Delman.
Sesi Deman. Niki nak niki sesi Deman to. Nggih, bawani riyen nggih. Bawani. Karo dituntuni ndang lali. Wah, nganti kaya setruk kon nuntun. Lho kula arep bawa kok nuntun. Wis kebo. Oh, tak warai. Gue tenan aku tenan arep nderek Mazda iki tenan persiapanku tenanan lho. Kepiye, Cok? Yo, aku ora biasane nggo kibot iki ngene iki abot lho. Gamelan. Oh iya. Lah yo abot iki ro kibot iki nggih idep-idep kula latihan perkenalan. Nggo kibot kurnyi ku kemblokan demo ngodare kok. Wis ngomong nabot kibot sapa? Nabot gamelan. Takmu ngapa? Maksud e ki ora teges abot ge beratnya ning. Maksud e ki beda nek kene iki umpamine anu kudu ngerti tenan misale kok. Lah yo ana ora permono aja rene nubruk-nubruk. Goblok bocah. Wis le gek kene gek nyanyi. Maksud e kudu paham. Wah lek ora paham ngopo mangkat? Wes. Gacot jupuk separo. Aji, wes ya Aji. Mbak, kalau rak podo kan. Adiknya. Gua podo. Eh, kowe bersyukur oleh ning ati tuwa kaya aku. Aku biyen den nom ki terane ayale ketemu rezeki tiba tuwa le percaya aku. Ya, tiba dindingi. Kulo tak bawa sesidhiman. Wiwitane. Niki swantene sinten Mas Dah? Oh, sepuh dhisik. Pak Mantos, Pak Mantos. Pak Mantos, Pak Mantos sik. Bismillah cobi. Wiwitane. Rasa nganggu. Kalau ada orang nyanyi jangan diganggu. Kok swantene mirip. Kok Pak Jokowi melu ibu. Nanti ganggu enggak jadi. Anderek sang pake sapa dadi Mas Tejo dicampur dicampur ben enak Paci ayo sayur yo Mas Tejo terus coba priyo bagus iki akeh banget bintang tamune. Nek swara teh kang olah budaya. Nek salah to nggih. Swara Tejo rupa Tukino. Tukino ki bapak. Oh ya iya aku yo ngerti nek bapakmu. Ya ora popong jenenge keahlian. Ayo terus ke. Terus ke le terus ke le. Terus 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 terus. Terus terus. Iki paling domba. Terus le. Terus. Aku dadi semek. Ora apa-apa, ora apa-apa, kowe ning ngene ngene. Ya mentalku smackdown no. Mentalku down, down ora smackdown. Ora nge-smack to. Yo, teruske Mas Tejo. Soan menyang. Tejo kok senengane kok slow. Aja ngene to, ya ampun. Kan iki kan babati senengan jogara pitrijiku lho. Tenan lho. Mas Tejo gimana kabarnya? Sehat Mbak Niken, Mbak Daud. Dari Indosiar jam berapa? Indosiar. Oh, Indosiar. Tadi kesini naik pesawat? Iya. Turun di mana? Di mana turun? Ya di bandara dong. Bandara mana? Jogja, Gading. Gading. Ngelusar neng Kolonjono. Iya, saya sedak omah gitu loh. Minta izin Pak Lurah, nggih. Apunten. Ora usah nganti. Mas Tejo kok kaya pitik anyang-anyangan. Terus Mas Tejo ki ora kilat-kilit ngono. Tejo ki gedhe dhuwur ala masa bungget. Weh. Yo, teruske Mas Tejo. Ayo, Teh. Oh, dibalene meneh. Meleh. Bendoro terus ka yung yun Pak ora tau sing kok dipersiapan kayak kedingin kan kaget Pak Mantos Wargi meneh baleni Eslendang kuning
Tejo. Kang saking ukir. Mbah Bardi Suwargi. Wah, nah aku ya raih apal nyanyi ngawur bae. Persis. Padha, padha. Lho, ya gua menawa kok ya. Ora apal. Aku kok joget wae kadang geseh kok ya. Pripun, Mbah? Wah, ora apal. Berarti terus kayak Mas Tejo. Oh iya, iya. Iya, Mas Tejo. Mau tiba itu Mas Ja. Buatan kok, Mbah? Batin ku dedek ora jekaro-karuan kok. Enggak, Mas Tejo. Enggak, Mas. Suara. Yen ngapunten nggih, sok bingung nggih. Mas Tejo nek bingung karo kukur-kukur ngono. Dadi kene. Ketoke kebak rumah. Oh, mau foto. Oh, penyanyine mau anu Mbak Marang Goro. Sing ora ngejak yo sapa foto sapa? Etok-etoke. Suara kurang permono oh nggih ing wasis ngungro selamat malam Mas Didi Kempot. Apa ya pernah bowo? Kowe iku ya. Kok Didi Kempot kon bowo iki lho. Ora, lha iki iso nirokke swantene Mas Didi Kempot Suwargi lho. Lah ning yo milenian nek coba-coba iso ora. Halo, selamat malam Mas. Halo, assalamualaikum Mbak. Ini kan ya, Mbak Baut, makasih matur nuwun. Oke, Dik. Wis suwe. Lumayan, Mas. Ya. Oh, jedene pelok nem ya tak nyanyi ya. Yo ora. Masa ngono yo ora. Yo ora. Tekan nanti ke mau lor serandaan anggung rum anggung rum marang bendoro dasyules tiyo picer ngincangake alis terus tresno sesideman. Hey, sapa-sapa Mas Tejo. Bobo ngeten Mas Dah mau lagi ater ater utawa bumiak ini murung rambut urung aki bobo nih bobo Mas Landung ingkang asring pun sebat wonten ing YouTube menika bisa meneriukan suara alhamdulillah dari Pak Tejo terus Pak Manto Suwargi Pak Bardi almarhum lajeng Pak Mas Didi Kempot almarhum Pak Pak Jokowi terus sapa Pak terus saja enggak apa-apa baca semua enggak apa-apa terus sapa meneh sapa sinten meneh Pak banyak banget tapi Mas Iwan Fales ya kok ori Wian Fales. Ngaten, dadi nyanyi kok malah dulan. Jenengan ngene iki ngopo tak kira ancang-ancang arep nyanyi. Nanti kaya bakul ndrok. Lho apa apal aku? Lho aku kur ngene iki. Bakul ndrok ngene iki. Ndroke sehat borot ngene. Beluwe becik. Mas Haji. Oh.
belajar gowes sepeda setiap pagi, tapi saya belum punya sepeda, Pak Jokowi. Ya, besok kan ambil aja, enggak apa-apa. Oh iya. Di mana, Pak? Yang penting untuk olahraga. Oh iya. Untuk bututan itu. Gua. Yo persis tenane. Wah, yo jenenge kelalaihan. Apa? Kok ahli. Apa kowe iki? Keahlian. Kealian kok kok ahayah nanti kok kepanasan nopo bayu senengane yo urepono urepono kutha gedhe tumenang toko ge Masuki terampil tenan ya. Masuki, lebih. Neng Masuki ki bahaya lho. Lah apa bahaya? Heh, ki nek kesetrum iso ra konangan. Lah apa? Enggak bahaya. Lah iya nek maksude ki tak gumune terampil nang boleh gunang lho. Si Jirono ki wis paja. Entung-entung. Malah kok malah sing ra dipercaya ki sing bagian kono. Masuki ki wis kempul ana lah wis dikempuli barang ya kan dikempuli terus kene dikempuli barang embuk urip ana berkah sedaya pinaringan sehat. Amin. Ugi wonten live streaming kathah sanget menika ingkang mirsani matur nuwun sehat sedayanipun. Nggih. Oh nggih, yo. Anak lanang kuwi sik neruske. Diwaca. Iso ora. Kuwi dumah mundutan lho. Tak golek sing padang. Wis padang kabeh nganti kaya rumah makan ya. Rumah makan padang. Lah iya.
Istirahatnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Amin. Salam hangat dari terus nopo. Saya ruwet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedoyo. Salam hangat dari setunggal El Sadai Anggoro Putro, anggota DPRD Kabupaten Gunung Kidul, fraksi PDIP. Bahwa oleh-oleh program tahun 2023 rabat beton 25 juta luar biasa. Wonten ing padukuan Pacing. Alhamdulillah. Mohon izin Pak Dalang untuk bisa beliau bergabung menyapa warga. Tepuk tangan kagem. Kanugrahan kagem. Pak El Sadai Anggoro Putra, monggo minggah kagem. Nggih. Monggo dipun wonten mriki menika Pak Dalang. Wonten. Monggo Pak. Bali ki Pak Dewan kok sing maju jenengan ki karepmu kepiye? Nyun pangapunten. Awit nembe nembe apa? Maksude piye? Nembe ngunjuk nembe wonten ke Bapak nembe ngunjuk obat. Obat apa? Obat tabib. Oh iya. Menika apa? Nggih. Sementara saya adalah iya. Syukur sing kawuh kan rawuh. Matur nuwun minggah panggung mriki Pak Dewan. Okay. Alhamdulillah. Sehat Mbak niken? Alhamdulillah. Piyai ki opo? Wah iya dong. Piyai ampune kecut. Wah. Iki sedhi longkas ge mateng tapi iki ngono kuwi kecut sik lagi enak. Pak Dewan. Pak Dewan. Panjenengan bibar cipika-cipiki kalian iku mungkin jur pisah wedi nggih. Oh, nggih nggih. Ping pitu, ping pitu. Ngangge lebu, ngangge lebu. Utuh ping pitu sembrono. Jenengan iku jan kaya diformalin nih. Lha sampun kepangge piyaine seger. Awet enom ya Allah. Wani tetep kula formalin tetep boso. Mas Dewan, ini kan seumuran gitu. Nggih, kita itu seumuran, cuman umur kula gebrangas jenengan aman. Jenengan iki gebrangas apa? Ah biasa. Gebrangas butuh. Yo nyukupi kowe kuwi. Oh iya iya. Pak Dewan monggo. Nggih, Pak Niken. Menika menyapa warga masyarakat Pacing mriki. Niku sasmitonipun kula krungu kabar wonten oleh-oleh program tahun 2023 rabat beton 25 juta di paduan Pacing. Niki leser napa mboten? Leres napa mboten? Leres napa mboten? Laser. Laser malah. Wah, nggone bojoku bar di laser. Ya. Monggo. Pindho, Rat. Nggih. Monggo. Nggih, sakderenge. Matur simbah nuwun wadhalipun. Mbah Baut kali Mbak ini kan sarintem sing ayu dhewe amin liyane mboten do teko saderengipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Lurah Kalurahan Pacarjo, ingkang kelurahan, ingkang kinurmat ugi sedanten pamong dukuh-dukuh perangkat, ingkang sedanten masyarakat Pacing menika ingkang kula tresnani ugi. Monggo sareng-sareng kita panjatkan puji syukur kita kalian Gusti Allah Maha Kuwaos amargi kula kalian panjenengan sami tasih saged makempal manunggal wonten
acara rasulan engkang dipun dalangi Mas Yusuf. Dalang favorit ini nge dalangan keselengan kulo nge dalam keadaan sehat walafiat nge sehat sedanten nge pinangge sehat nge sehat kulo niku sehat boten kademen boten boten kemeringet niki malah meringet mungkin nek kademen kulo kemuli nah nge selimut tetangga lebih baik kemuli nge matur simbah nuwun wadhalipun Mas Yusuf. Nggih. Nggih. Nggih Pak DPR. Pripun Mas Yusuf sehat nggih? Pangestunipun wah Bang, sehat rada ungkris-ungkrisen. Wah. Mboten napa. Iki aku ya rada ungkris-ungkrisen iki sing aran ngroki sapa ya? Mangke kula keriki. Wah, tenang mawon. Wingi niku ungkris-ungkrisen ngajeng kula bego niku kula kan ngroki sing terus mari. Mosok ora aku bego. Langsung mari ya. Nggih, tetesipun matur simbah nuwun leres ingkang mbok bilih. Mas Angga menika dados wakil awak kalian sikil gitu nggih awak kalian sikil kagem warga masyarakat Pacing mbok bilih sekawan tahun menika Mas Angga saged ngabdi kathah kekirangipun mbok menawi Mas Angga nggih nyuwun pangapunten gitu nggih nggih mbok bilih mangke benjang sanes wedal rumah keting antara kula kalian panjenengan menika saged saeyek saeko kapti tetep dados pasedu lurah matur nuwun siap boten Pak D budi kula nggih siap tesih tresno kalih anak lanang boten tresno tresno ibu budi nggih nggih alhamdulillah nggih menika oleh-oleh nika wae nggih saking napa artonipun masyarakat. Oh, Pak Acik dong gitu? Tugasnya wakil rakyat namun nyengget. Nyengget program. Nek program niku nek disengget otomatis medune teng Pacing. Mboten enten wakil kali sikil. Mbuh mengke tibane dipangan codot. Lah codote tebloke. Codot. Nek ampun mirsani kula codote niku. Lah codot terus e. Pak Diwan ngendika codot kok mesan bojoku. Kalih nggih, menika mangke diantos mawon mugi-mugi mangke saged kaleksanan taun menika. Mangke anggaranipun nggih ditambahi malih wonten perubahan. Nggih. Menika wonten ketoke dalan napa? Dalan bayi. Lan bali niku rada grunjal. Grunjal nggih Bu nggih. Nggih. Nggih mangke saged dilus sareng-sareng Mas Angga ngagem program pemerintah ngoten nggih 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 pun nggih mangke diantosi mawon mangke taun iki nggih ditambahi mangke wonten napa wonten aspal saking RT Gangsal mangke menuju rabat beton jalur Gunung Kidang RT Gangsal amin mekaten nggih diratani sedanten nggih alhamdulillah nggih donga kula mugi-mugi panjenengan sedanten warga Pacing menika sedanten sami sehat. Amin. Sing dotan. Latu-latune ten mriki niki. Niki. Napa sajake jenengan niku pun asam urat ten iki? Wah, jan karo. Urate enten asame sing mboten enten iki malah. Niku jarak-jarak nek kepanggih Mas Angga niku ngoten niku bojo kula niku tok-tok men lara gek nganu alah ngerti men dirokok sakingne mbok bilih ngoten ugi Mas Angga nyuwun donga pangestunipun sedanten warga masyarakat Pacing menika mugi-mugi Mas Angga tetep sehat lan waras gitu sehat waras saged nyambut damel memperjuangkan napa ingkang dados kebutuhanipun warga masyarakat Pacing. Amin. Matur sembah nuwun. Nggih, Mas Angga. Nggih, mekaten Mas Yusuf. Nggih, sembah nuwun Mas Dipen. Mugi sedaya wilujeng rahayu sedayanipun. Amin, amin, amin. Pak Dewan ngersakaken lagun menapa menika? Nah, napa nggih? Napa? Sing iki kula kedah nyanyi lah, kula kalah. Wes pokoke nggih. Pokoke kedah niku. Kedah. Lah mungkin nek mboten nyekar rumiyen malah repot mengke menika. Pokoke kedah menika. Kedah menika kedah. Nggih. Lagunipun menapa, Pak? Mas Dewan. Napa nggih? Napa sing? Napa niki wau wonten gubuk asmara? Gubuk asmara sampun. Dereng. Gubuk asmara
Nggih kalih Mbak Bau, kalih Mas Radung. Nggih kenal kerjaan niku. Napa? Bojo loro. Bojo loro. Oleh ora bojo loro, Pak. Bojo loro. Bojo ki. Mboten beto kibot. Mboten kibot. Mboten beto kibot iki gamelan. Pokoke khususe sing kenging diri. Lapor sari nggih. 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 Wakil. Wakil mawon. Wakil mawon. Nggih. Ora ndak bales diwane iki mengke. Mboten mawon. Nggih. Matur nuwun Pak Dewan. Nggih. Berkah sedayanipun. Amin. Lakon katur warga masyarakat Gubuk Asmoro, Pak. Nggih, siap. Pinangkani. Sami pinangi sehat. Amin. Amin. Iken sehat. Nggih. Mbah Baut sehat. Amin, amin. Mas Yusuf top lanjutkan perjuangan. Mas Dewan. Amin. Ku internasional. Nggih, amin. Nggih. Nggih. Matur nuwun wonten lakonipun Gubuk Asmoro. Nggih. Men di pinangkani karo Mbak Okta. Oh iya. Oh, yeah. Okta. Yeah. Ayo jumeneng Mbak Okta, sepoti kanca-kanca yo. Nggih. Mbak Okta. Iya Mbak Okta. Oh sing. Sedaya mawon. Pilun sedalu Mbak Okta. Aku gumun agek sak Okta wis semene medane rong Okta. Piye to, piye Simbah kene? Ini to. Cedak iki karo putune wae. Lah sapa nek ora putune? Meja kaya angka 10. Alhamdulillah. Sing penting atimu ra glundung ning nggon aku. Bojone meger-meger kok. Hae, selingan. Ana bojomu lho, Mbah. Kaya isih kaya ngono. Nek wis yen iki bojoku blurek. Oh. Kembali ke setelan pabrik. Oh, ya, kembali ke setelan pabrik. Nggih. Monggo. Monggo Mbak Okta Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro pun kersakaken. Nggih. Pak Dewan, monggo. Dibawani apa duet karo Mas Kandrung. Monggo, sapa? Mas Kandrung. Kok Kandrung? Landung. Sopo? Landung. Monggo Kang Mas monggo ngancani kula mriki to. Nah, nyekel ngene iki terus ora ngantuk aku. Wingi ora ngantuk bablas turu. Lah ora. Ngerti apa jan? Lah ngene iki rong pasang ta kita. Oh, iki rong pasang ceritane. Rong pasang sing kono meli iki swalo. Aja merek sendal. Sendal kuwi. Ya sing iki pasangan ideal. Ya sing apeng apa mung federal. Ideal. Ayo nok gek nyanyi ono. Ji. Bawani. Aku ngantuk. Pokoknya kalau kita harus sabar. Ya Allah aku kok iso ketemu Pak Jokowi nang kene iki ya Allah. Waduh merinding tenan aku. Gak usah takut. Nggih, Pak. Gak usah takut, yang penting kita sehat selalu ya, Bu. Amin. Nggih, matur suwun Pak Jokowi. Ya, Mbak Oka. Nggih. Okta. Oka, Oka. Hah? Pak Jokowi iki, Okta. Pak Jokowi. Pak Jokowi kok digetak-getak ngono? Weh, kok ora sopan Simbah kowe. Maaf, Wi. Anu, Pak. Lah lihat makur pijat. Ayo. Pak Jokowi saged bawa napa mboten? Enggak apal kalau saya. Waduh, Pak Jokowi. Bawa aja nanti kalau bagus dapat sepeda. Oh, nggih toh? Iya. Nggih men sepeda rusak. Aja sepeda rusak. Anu Pak Jokowi niku dicutat mawon saking Indonesia Pak Jokowi. Sing pundi? Sing baut niku. Niki toh? Oh. Kowe lek mboten iso wong kulune kula gawa kok. Iya. Nanti ada nggak pulau. Mangga, mangga. Mangga, Pak Okta. Nyingkar, nyingkur. Pripun Pak Jokowi? Oh, ini Mas Tejo lagi. Pripun Kang Mas Tejo? Oke, okay, bagus. Suaranya Pol, sip, sip, sip. Wiwi. Ono apa to iki? Kan kloke bawa karo petan penak banget. Oh iya. Ki anu kaya ning jaman biyen radio. Oh radio. Radio karo petan. Heeh. Yuk. Eh ning gitu sih kore ora ndase nyok. Lah wong sik dikite ndase urutane. Nyingkar nyingkur.
Monggo Mas Tejo. Wiwitane nyingkar mindur apa-apa nyingku. Waduh Jan, kan Mas Tejo swantenipun panjenengan menika lho Jan. Alhamdulillah Jan. Alhamdulillah berkah barokah. Nyuwun pangapunten menika khusus siaran radio. Soale menawi langsung televisi mboten negeli Tejo menika. Oh aku ngerti, aku lagi jam, oh radio, nanti di studio aman. Nanti orang di sawang rumahku. Ya iya, khusus radio. Tenang baik. Khusus radio. Cerdas, supporter ini. Lingsam yanake mutan. Apa wis entek tuh mana? Lah kuwi melenos kuwi. Pulang ge. Lelampahan kangka awuri. Umpama aku dadi tuma kowe dadi apane pakmu? Aku bakal dadi kore. Kor. Kor. Yo lanjut. Yo. Tresno tulus mergo nengku buk asmara. Enggak, langgam sih. Apa wetanan? Ya. Yen liwat. Yen liwat aku ke asmara tapi era kae tanggu aku matresno. Tanah apa bantal
kosong kota bote wong nate asmoro ayo kae ora sanggo Pargio mau terus. Eh, sapa sik endi mau? Kae lho. Pargoy goyangan pargoy. Pargoy ora pargio. Pargio tanggaku. Jenengan isih kuat pargoy. Piye, coba. Tuk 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 tuk. Iki menengo wae to. Eh, sik endi sik kon meneng. Tak ke pargo iki kepolah wae. Ora arep iki iki kuwi ne yo melu. Iki rasane nek jenengan ki ora iso nek pargo iki Yai Wedok. Dadi ngene. Ayo Mas Kimpul. Pargoy. Yo. Sat sat tak entuk. Nah, ngene iki dirodok tak entuk entuk entuk. Nah, ngono kuwi lho, weh. Gone Mbah Baut coba. Pironku gegeden iki. Ning ngunine beda e Pak ngonamu. Nek piye? Okluk-okluk ngono. Ora ngono kuwi mon. Gus. Ayo terus kita. Yo. Catatan sak jroning ati. Catatan luntur. Ya ya yo ya ya yo aku kowe dadi karwo marga leren aku kok asmara ya eh Wedok, terima kasih gini. Yo. Dan. Ini Pakmu, iki ana nawala meneh yo cekak-ceket. Nawala. Sugeng dalu Mbak Niket dan Mbah Buat. Tahu. Nyuwun lagu Bojo Loro. Spesial untuk warga Pacing. Dari Sinoman Guyub RT 05. Wajib Mbak Niket dan Mbah Baut. Duh, duh. Iki mau sing dipesake. Bojo loro ki kanggo kibot, Pak. Ning gandeng wajib ya awake dhewe sing bengok-bengok wae gek engko men diringi ora ketan Mas Kimpul Pargo. Abang biru lampune disko tok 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 tok. Awak aku rutok tok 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 tok. Bojo loro tok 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 tok. Apa sing enam? Usik-usik, gandeng iki wajib toh, soko Sinoman. Jenengan sing ngiringi Amit, Amit, nganggo tutuk. Aku sing nyanyi, edo ngiringi nganggo tutuk. Oke, oke. Aku apa tugasku kibot? Abang, entelelet, di, endanda, entelelet, di. Uyuh, uyuh. Ya, pinter aku, kulino no. Ayo, coba, coba. Dudut, entelelet, dudut, entelelet. Iki jenenge acapela. Iya iya iya. Yo yo yo. Iya iya. Iki wajib Mas Ali. Siji loro telu. Abang biru lampu ning disko. Aku ruru. Terus. Lah ning yo sing bener lah aku ki yo ora iso konsen. Lah lagune yo munggah mosok boleh kunci yo nggo dreh barang. Sing langsam. Yo Allah. Kita tantane kono ngono kuwi. Aku ngebas wis kepenak kono le. Lah kan iki awake dhewe profesional, Sinoman Guyub RT 05 lho. Nah, kudu sak iso-iso di sak iso-iso kowe iki yo durhaka karo wong. Lah kepiye? Ya, ketik kowe. Lali aku dipesen lagi mu payung kamu. Payung kamu dasarnya dicekel obah lho. Rapet sayang.
jajalok kan, jajalok. Lek coba tak cekle duk. Obah tenan iki yakin iki. Wes-wes umangsaku kok do golek ukara. Kaya ngene kok malah dadi munyuk kabeh. Umangsaku mbok yo sing bener. Iki bojo loro kok dadi malah munyuk loro. Abah kowe iki yo gebanget nek butuh yo butuh nek ora usah nekat. Lho kan wajib. Lah kok ora kepenak wis disawetke kok. Kono kotor-kotor kotor-kotor kur ngawur. Lah aku yo kesuwen ngebas nek kang tangan apa su. Ngebas kepenak. Lah aku te bukan brutul kotor ndel kur. Iki sine mane ndi sine mane? Ketuane sapa iki Mas? Pripun, Bos? Bagaimana sine mansa? Oke, oke. Wis ngono kuwi. Pokoke ora usah trimo ngedono meneh aku. Wis ora usah aku. Ndel. Ndel. Ndel ten ten delku. Ndel. Wes ora ndel ndel ndel. Lha ngiringi iki ngono kuwi lho, sing penting lak sinomane guyub RT 5 kompak. Maju terus pantang mundur kagem warga Pacing. Ya, monggo. Mas. Tak sing malih, Mas ya. Tak sing kok ya. Wong iki. Ndel ndel. Wes. Ora telut nek sakit teh ngangge ndel ndul. Untung ada Mas Kimpul. Iya. Jadi bisa terselamatkan. Iya, Dok. Ini namanya Mas Kimpul. Namanya panjangnya tahu? Kimpul Gendruk. Bukan. Mangan ramangan sing penting Kimpul. Kumpul. Ngawur kowe kaya. Monggo Mas Dalang. Ini tadi ya wis masuk iki sing paling banyak di minati iki caping gunung. Oh. Nganggo telur dulu ora. Nek kuwi nganggo gamelan ora dulu. Iki jumenengke Widyawati sing jos. Awake dhewe gak masuk. Ora masuk. Ora ngono ya bareng-bareng nyambut gawe kok ya, Mbah. Kok ora uman akeh nek bareng. Aja ngono to maksude guyub rukun iki penting. Ah guyub rukun. Lah warga Pasing Kidul iki lho. Nek anu ngonten Rasul. Rasul Bijang tasih wonten tontonan nggih. Tasih. Jadilan Bijang. Jadilan Bijang. Nggih. Yeah. Yeah. Terus mangke Bijang mule tasih wonten tontonan. Apa? Nonton tanggane. Nggih. Nggih yeah, monggo cek-cek. Monggo Mbak Niken Sumeneng Mbak Niken. Mbak Niken sia, kene no. Sugeng dalu. Ngopo, Mbah? Lah iki kok nyapa aku sugeng dalu, Mbah? Iki kebancang apa tekne kepiye aku ya? Anu kena kabel lho, bundet. Iki lho, bundet iki lho. Oh, padha nasibku. Nek bundet iki ra penak. Nah, kok bundet. Bundet kok bundet. Oh iya iya iya. Mbak Niken sia. Nggih. Ayo Mbak Niken bawa Mbah Baut jenggleng. Nah, oh nggih. Yeah. Kula sing bawa Mbah Baut sing jembeng. Nggih. Jenggleng. Bahaya nggih, Mbah. Jenggleng. Ketok ya, wis boleh malah manyi. Sak kula sing bawa Mbah Baut sing jembeng. Lah ora krungu kok ya. Bener, aku krungu kula sing ngombo Mbah Baut sing jembeng. Saban bengi. Saban bengi. Nyawa kokonan. Monggo Mas Tejo, bawa Mas Tejo. Mas Tejo, monggo. Halo, halo, halo. Halo Mas Tejo. Dereng antuk, Bu? Dereng. Amin amin. Sami sehat sedoyo nggih. Sami. Mas Tejo kok pucet sekali. Iya, ya perawatan, Dik. Oh, baru operasi plastik. Enggak, ya, baru dicor. Perawatan kan dicor dalan. Yen mamajang. Mengano manganggu ayo mbak janu.
monggo Mas Tejo. Kembang. Kembang wae weton. Kok emosi loh ya ora ketemu. Kono wis kendangi mempeng kowe marah kono sing muring marah dikendangi dhewe. Ora muni ki to. Ya nek ono iring ono dhewe, diiringi dhewe. Kowe iki tak iringke entek utah. Tegese iki digameli dhewe ngono lho. Mas digameli kaya wek. Wong nyatane ning awakku mosok spray turut kene. Cah kreatif kok dasare ya ora eneng. Kreatif kok reaktif. Ya kreatif. Pengen kaya akhire itu harus aktif. Nah. Kere kok bangga ya lo. Dambangane ra urip. Wes saat. Ora kere ra isih urip, Sugiyo kene mati. Lho. Ya talah. Aji, aji. Aji. Aji ta. Eh. Kak. Kene sing diseke. Polahe, polahe wong aku iki gejigung kabel ora tene piye-piye. Alasan, alasan. Kok kanggo pola gejigung kabel ora iso. Isane iki tetep arah rungu terus. Lah ning aku sing meh-meh bejo aku. Nang apa? Meh saklare pas. Kok Mbak Bawati hiperaktif ah. Hiperaktif kepiye sing salah iki kipul. Coba nate kedange alang. Loh. Mutar. Yo kembali, kembali. Yo monggo Mbak Niken. Aja dianu nang. Ora iki ora tanu yo. Iki nganggo parikan ora? Oh, gue parian. Oh, gue parian. Parceng, kutu parceng. Panas sudah. Panas sih, panas sih. Panas. Panas kok kanan beresak ke? Panas. Saking piyogo. Loh, iya. Kok kesuwen yo kok piyogo. Biar tahu bisa-bisa. Saka Mas Tejo. Monggo Mas Tejo. Ngalah ora yo. Arep ses kamling. Loh. Iya. Karo Mbah Ngatiem. Wah, lho ora gathuk iki. Warga pacing muga-muga ayem tentrem. Amin. Aja kur kembang tok nek iso kokean mangan manding. Terus sirahe gumbul. Terus terus terus. Ya wis. Kok ya wis. Mas terus nek jawabane parian iki kerak dijawab. Lah aku kur ngomong awakku dhewe sing arep parian sapa? Aku lagi gudul iku kokean mangan manding nggih. Itu kan arep arian nunggu ya iya yeah. Cak goblok dinteni aku nunggu sumpah aku ora nunggu ya ana jawabane kok ya mau ora ngapusi aku ya bener ayo terus ke Mbak Nike iya
wis rasaku anu wis mau bae. Panas udan, udan panas, aling-aling capek gunung. Tak Natian
Jawoh sampun caping yeah. Gunung. Mas matur nuwun. Niki tak lanjut lakon sik iki terusan goro-goro monggo. Oh, nggih, pun lajengaken goro-goro nggih. Pun lajengaken. Matur nuwun, pun lajengaken sumangga. Matur nuwun, Mbah Baut, Mbak Niken karo Mas Landung sedaya kalepatan nggenipun matur nyuwun pangapunten. Nggih, ayo terus kelakon ayo Mas ya. Ndongake para pundhen dalang sik ya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi. Ki Sono Nugroho wae laruhi Sutono Adi Sekita wae laruhi para pundhen dalang sakno Swantara Al-Fatihah. Ayo terus kelakone. Ayo Mas. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati Ramane Sayyid Abdullah Ibune Siti Aminah Neng Mekah lahiripun ing Madinah madeg Rasul
pun mengawur-awurmu rahan tenggarane ngacuret kong makuru kongso tata katya putulala war panjriting turangga Kesti para kata enggang tojo layu sabe